Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda tipe lambe lho padha turu to miki nyanti to sitok iki kok tuman aku kok mesti diapusi nyabut-cabut cah iki lho iya to diapusi to lho ngono kuwi dadak anu yo Mbak Rara ngono ya dadak jaili lho Mang. Kang Mas rungono tangisku becike kowe lunga saka uripku Basan granggeng lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara hatimu yuk Pareso Kene opo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mendingke wong liya opo rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ning pinggir segara jero dodo pancen larakake arep kepiye maneh kowe wong ra duwe aja selak batinmu marang kahananku kang mas pupusen rasa tresnaku jawab sliramu beda beda labe wis kadung mati rasaku kang mas rungono tangisku becike kowe lunga saka uripku pari basan granggeng lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara hatimu yo Pak Dosa
Yo, enek penonton sing senyum-senyum ngene kono kae, iya lho. Nah. Ketoke senyumnya kok membawa sesuatu. Sesek ning jero dodo pancen ngarake arep kepiye maneh kowe wong reduwe aja selak batinmu marang Ya, Pak Lauri, siap. Mas pupusan rasa tresnamu. Apa iki sadenane takdirku sing jawabe sliramu beda beda lawe. Wes kadung mati rasaku kang masrungan matangisku beksi eko ilunga saka uripku. Pari basang rangge lintang ning angkasa kowe tega gawe loro marang tresno. Iki wes jalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. Yo sekali lagi. Sesek ning jero dodo pancen marake arep kepiye maneh kowe wong randuwe aja selak batinmu marang kahananku kang mas pupusan rasa tresnamu. Apa iki sadenane takdirku sing jawabe sliramu beda ati beda lawe. Wes kadung mati rasaku dan masrungan matangisku beksi eko ilunga saka uripku. Pari basang rangge lintang ning angkasa